Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa ij'alna minadz dzakirina lahu katsiran. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du, la hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwajihi wa ajma'in atqana hadratin min arba'ati sahabati al-bakar wa Usman wa la satana hadrat sultan wa la ilaha illa Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Dumateng para satir, ikhwan yang kula hormati, khususipun dumateng panjenengan Bapak Adi Kasih atas keluarga monggo kita langkung nggih ngaturaken syukur kepada ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mugi-mugi wujud syukur ala taat sing namine syukur nepeti taat manut maring perintah lan nepi cegah. Mugi-mugi kanthi wasilah ninggakaken amal yang arupi manakib niki wujud hikmat ingkang hakikate niku taat ingkang mugi-mugi dadi sebab pinaringan hak saking ngersanipun Allah lan kula panjenengan istiqomah badhe dipun paringi kemuliaan wonten ngersanipun Allah lan supaya hajatipun dipun ijabai lahu dipun terima amal saya dipun ampura dosa-dosa Allahumma amin. Sholawat ugi salam kita katuraken dhateng pepundi Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun dhateng wonten ing dinten kiamat. Saterasipun ngeningi wujud wong belajar zikir niki memang napa sing dipunaturaken wonten setunggaling dawuh kitab Miftahus Sudur jusane ngalap gaipun Imam Ghazali enten setunggaling pesan rahasiane wong tarekat mungwe wong awam sebab ana istilah am ana istilah khos. Wong awam niku tegese wong umum seperti kita niku oleh ngalap tarekat beda sing pun sebat ngalap tabaruk. Ana wong secara khos ngalap tarekat niku mboten ngalap seperti kita barokah mboten, tapi sebab oleh ngalap tarekat ngreksa wa yuhafiduhu ala imani fisabilihi ngreksa imane ing dalam segala keaktifan kehidupan jaga maring rusak iman. Jaga rusak iman itu apa manut perkara mlebu maring syirik, perkara mlebu maring dosa gede, wong dosa cilik mawon niku kepengine aja nganti kelampah, aja nganti kepleset niku wong secara suruh. Nah, yang kita disiptakan hawa ketimbang oleh manut maring Allah. Jadi ngilangan iku. Dan iki kudu dielmoni. Hingga oleh kula panjenengan ilmu mungge wong sing ngalap tabaruk niku perlu paham. Enak ya asal wis melu tarekote ya wis ora kaya niku. Sebab wonten kitab
ngendikanipun saking kitab Jawahirul Ma'ani. Ngendikanipun Kanjeng Syekh niku kana anak saka wong muriduhu kang dadi muride saka wong maring Kanjeng Syekh tegese ngalap talqin thariqae kuwi dianggep murid. Wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu tole wong mau wis ngalap oleh thariqate direken muridu wong sing dadi murid bab bukan ana wong ngomong temu pirang perkara wong aku dadi murid menangi uripe ora. Nah, dadi sing diakoni dadi murid Kanjeng Syekh niku sinten? Wong sing do ngalap talqin thariqae. Thariqae Kanjeng Syekh sinapa? Qadiriyah Naqsabandiyah niku sing diamalaken. Sehingga lakop pengundang jeneng thariqat Qadiriyah niku sebab ngalap sing ngangkat oleh derajat thariqah wau Sultanul Aulia Syaikhul Qadir mulane disebut thariqah Qadiriyah. Sing hakikate asma niku warna-warna. Ana Syatoriyah, ana Awaliyah, Tijaniyah niku macam-macam nganti jumlah wonten setunggaling catatan Jam'iyah Ahlul Thariqah nang Indonesia boten kathah, tapi seluruh dunia niku semua aliran thariqah tercatat niku enten 52. Dadi nek kula panjenengan ningali jenenge thariqah kok sampun kathahe yen pancen silsilah sahih pun sebab thariqah Nabawi, sebab silsilah tekan Kanjeng Nabi niku sing pun sebab thariqah dipun sebab thariqah niku mu'tabar. Sing mu'tabar yen ana wong thariqah ngomong ngaku thariqah tapi silsilah mursyide ora tekan Kanjeng Nabi niku ghairu mu'tabar. Dudu thariqah Kanjeng Nabi, thariqah yang setan niku. Mulane kudu hati-hati. Yen wis kaya niku klebu thariqah sing mu'tabar niku berarti silsilahe kaya sing diaturake Kanjeng Syekh. Karena muriduhu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu musyu'ada fid dunya wal akhirah. Mereka wong sing dadi murid dengan catatan cinta. Lagi wis dadi murid tapi cintane langka. Niku ora bisa dadi jaminan apa sing dadi dawuh. Mulane yen ana wong mung murid tok cintane langka ora hasil, ora mlebu dawuh niku sebab hubungan rohanine wis pedhot. Kaya niku wa muhabbibuhu niku demen. Sehingga ikatan ketika orang talqin thariqah Kanjeng Syekh niku lah wong sing wilayah wis dadi murid. Niki ngoten supaya dasar dhisik dipahami. Sebab yen ora paham membawa salah-salah oleh thariqah. Awang nang ditas dijak bosenyong lagi tak kalah pegawane, tapi hatinya orang nyambung, orang bisa. Jadi sanate tanpa embel-embel thariqah niku wong sing muncul dari hati nurani. Lah niki sing teng Quran afaman syaraqallahu sadrahu lil Islam wa huwa ala nurin mir rabbih. Quran sing Allah wis ngaturaken dawuh ngoten niku lah cara ilmu thariqah wong talqin tidak boleh ada paksaan. Tapi muncul dari hati nurani sesuai yang tersirat di dalam tampik. Pesan apa hasil oleh teman yang ngelakoni zikir sampai beliau pesan buktikan amal baik yang muncul dari hati yang bersih. Niki boten nate terkontrol niki amal kita napa pun muncul sing faktor niku. Lah niki sing dipun sebat nang Quran wong sing amal bagus serba bagus, niat metu sing apik sebab taat marang Allah niku lah dipun sebat wong sing oleh nurut lillah. Tidak ada embel-embel enda dodolila
sing dadi aku khawatir. Orang enak ya nyong ora tepak. Niki sinan Qur'ane wala yusrik bi ibadati rabbil ahad. Ngamal tapi ngenda-enda madak-madakna oleh kerana Allah kalau liyane. Jadi itu seorang lillah, tapi yang kerana ini itu niku wis lillahi hilang, rusak. Mulane cara Imam Ghazali kecuali oleh ngalap ilmu itu bener dikira. Bolak-balik oleh koyok niku wau ngomong awam merupakan suatu keuntungan. Suatu keuntungan, wong seperti kita melu toreko untuk manfaatnya gede. Sepina kepengin oleh dadi wong raksa iman angele, memang esi condong anane kita. Demene maring dunya esi ngalana demene maring Allah. Niki betul ate perhatikan wong nengok nang ajude beturu pengen bener preiman ya langka. Dalile langka. Wong kapan kepengin bener susah niku wal hasil walaupun kaya-kaya nyusana mboten bakal menyerah. Kaya wong loro duit, saking demene maring duit, kangelan apa ke? Lah wong mati loro mas, kuru galem sebab demene maring duit. Mulane ngoten niku. Ya wong amali apapun dadi sebab oleh nyelametna niku amale siji dasare ilmu. Sawise ana ilmune oleh ngamal didasari tauhid iman. Niki sing kudu dingerteni. Lah niki zaman akhir katae mboten pono niku. Kiyaine digelem narang kaya niku. Kepengine sing ngrungokna seneng. Walaupun Qur'ane udhu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanah. Niki sing namanya hikmah mboten ngalalna barang sing haram, ngaramna barang sing halal mboten nggih. Bijak niku tidak melanggar syar'i. Kaya niku. Nah nek cara prinsip niku wong bijaksana niku cara mawon. Ayo kanjeng Nabi dakwah ngejak iman niku enten cara. Cara taktik sing oleh men ora men do iman wong Mekah. Coba kita ambil satu kesimpulan surat Al-Alaq waktu beliau itu riyadhah uzlah wonten Gua Hira. Awit nom pengantenannya niku wis mulai koyo niku. Riyadhah jarake sing Mekah maring Gua Hira niku 7 kilo. Kula nate munggah niku ngetes jam karo tengah jam munggah. Barang Anda 1 jam, 2 jam setengah. Niku setiap malam. Semenjak beliau muda sampai umur 40 tahun dilakoni Kanjeng Nabi begitu susahnya. Tujuannya apa? Mikir wong Mekah. Sebab dene orang nganggo aturan penguripane nuruti hawane dhewek. Jadi nek dipadakna ning Quran kaya hewan malah luwih ala mending hewane kaya niku. Apik anak unsur bagus yang menungsa wis ora berpedoman kepada kebenaran yaitu petunjuk Allah wis. Niku gambaran sing kaya niku dipun sebat zaman Kanjeng Nabi zaman jahiliyah. Niku nang kita bersandar riwayate kaya niku. Nah, pun di wong sing kepengin dadi sebab selamat kudu awam kula wau sanjang menguntungkan sebab ngambah kepengin selamat dunyane selamat akhirate niku susah nemen. Lah kok ana siji dalan sing dijamin Al-Qur'an kaya niku jamine ana Al-Qur'an. Al-Qur'an ngendikane ngaten Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ayat niki nuduhaken pesan maring wong sing do iman, sing langka imane ya ora. Sebab ngarepe dawuh ayat pertama ya ayyuhalladzina amanu. Baru ketika Allah memanggil terhormat, kehormatannya Allah mari wong sing iman. Wahai orang-orang yang beriman, angger pidato nang arepe lurah, wahai Bapak Kepala Desa. Jabatan yang dipanggil
Bukan nama si fulan individunya, tidak. Tapi jeneng, nama, jabatan. Begitu juga iman. Orang dipanggil mukmin sebab jabatan keyakinan sudah dianggap oleh ada keyakinan di dalam hatinya, tauhid. Dipanggil oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu. Baru setelah dipanggil yang terhormat sing dimulyakake yaitu Allah wong sing diimani, pesane perintah ittaqullah, takwa. Jadi sasaran wong takwa maring wong sing ana imane mulane aja tersinggung yen gon takwa aja tersinggung. Yen pancen diperintah ning Allah si tersinggung, nyala-nyala Al-Qur'ane macam-macam. Ya iki aine ngomong sapa bae niku kan dudu Gusti Allah macakna Qur'an syariat tok sing ngendikan Kanjeng Nabi, sing ngendikan kiai. Tapi hakikatnya itu kalam ilahi, kalam Allah. Kalamnya Allah. Tidak boleh, apalagi satu ayat, satu huruf pun tidak boleh kita membalik dari keyakinan. Nah, apalagi keraguan orang sahih mari. Niki siji dipahami. Pesan wau kon takwa, sing kon takwa wong sing ana imane. Nah, apa bae anane wong sing disebut takwa niku lah. Ada dua versi pandangan syariat para ulama sing namanya takwa, imtithalul awamiri wa ijtinabun nawahi. Nglakoni perintah, ngeduwi cegah. Ngoten niku. Niku secara ulama syariat. Cara ulama ahli hakikat, ahli tauhid niku memberikan definisi wong taat maring Allah nglakoni perintah niku wong takwa. Niku pun sebab sing namanya takwa hiya utawi iku takwa sing dipun maksud ma'rifatullah ta'ala. Sing arane wong takwa ya ma'rifat. Nek membahas bahasa asalnya perintahnya mung siji, ittaqullah. Tapi pengertiannya wong ahli tauhid karo wong ahli syariat seakan-akan berbeda. Seakan-akan padahal boten. Dadi sing dipun sebat wong sing arane takwa niku terjemahane wong ahli hakikat niku ma'rifat sebab ngambah syariaten pun tegese wong mau wis paham bener. Oh, jebule cukup polisi sembahyang. Tak pikir-pikir sinarane takwa ya ukuring weruh maring Allah, ngenar maring Allah, paham wong takwa. Jadi yang ana wong iman, makom takwanya belum sampai ke tingkat merasakan takutnya atau takwanya belum. Lagi jembar mana ya lu orang titik. Ya si kone marifat siapa? Lah kudu ngaji. Kalau kan kadang-kadang ngaji beli gelem wis tunda mustaqbil kaya ya. Niki supaya zaman saniki. Masya Allah. Jadi pengertian versi yang menurut ma'rifat itu adalah takwa hakikat. Mulane kanjeng Nabi spesifik ditakoni para sahabat. Ya Rasulullah napa niku takwa? Takwa hauna driji lorone tuduna. Ning arah yang dada, maksudnya ning ati, takwa kowe nang jero. Lah niki lah dasare niku. Dadi mana ittaqullah niku sak wedi, bener-bener ya wong wedi. Dadi wong wedi niku lah sing diwedeni atine wedi ora penapa ngguyu mboten mali-mali tapi jerone ya kok. Ya rene dudu wong wedi. Ngopo ki wong? Atau lebih gue jari apa? No wong Sunda rai madep pati mungkur. Orang madep orang mungkur mana nyepak loh, sport. Gimana mungkur, jejak gitu ya. Jadi ini mesti berbahaya tentu tidak dipahami secara tidak langsung teknis setan itu supaya orang seperti ini. Lah niki dibahas masalah aroma. Lu boleh judulnya materi niku. Masalah aroma sing dadi muride karomah Kanjeng Sen jamin bakal selamat siksa dunia akhirat. Kaya niku.
kehidupane iki kaya niku wa murid Habib radhiyallahu anhu musyada tak niku bujak videonya wal akhirat kaya niku dunyane maupun akhirat sampai di alam barzakh pun Kanjeng Syekh dunia makom apapun yang dia miliki Allah main pakom maring Kanjeng Syekh belane muride ki wong dijaga direksa sehingga ana wong makom sing oli pangkat diangkat dening Allah wali sehingga dalam kewalian yang dimiliki orang tersebut teng manakib kitab niku dawe enten 70 ya wong pangkat wali pira 300 apa 70 ya niku dadi wali ya digoda dening setan kecanda sehingga protol kewaliane kanca-kancane protes ditolak. Dadi anak pangkat wali niku pangkat sing Gusti Allah kaya rasul pangkate Allah sing dititipna maring menungsa aulia sakamane sholihin muttaqin ki pangkat-pangkat sing nang Quran dijamin kaya niku. Lah mulane klasifikasi tauhid itu tahu ya orang yang disebut mukmin itu Imam Syafi'i enten 5. Angger seperti kita namanya wong sing oleh dipun sebat mukmin, wong sing kelompok sing dipun sebat wong sing keterima ngaku imane dening Allah, wong sing imane makbul. Perlu ikhtiar, tapi ya Nabi ora. Termasuk saliyane Nabi niku wakom wali. Dudu Nabi orang berhak memiliki mukjizat, tapi dia diraksa. Niki kudu ngerti, nek orang ngerti ya susah man. Jadi orang yang selain Nabi itu ada makom tertinggi, namanya aulia, kekasih Allah, kepleset, tegese ngecak dosa, sirik. Niku terus dosa, nek wong mau tobat, kerasa nglakoni dosa. Nah nyompan takon sampean wis dadi wali ana nglakoni dosa gede kegiatan tobat nyompan takon wis kaya kowe. Lha dosa gede kok kece. Niku beda. Oh ya niku dosa gede syirik riya niku termasuk dosa gede. Tapi kalau orang rasanya dosa niku lho. Niku sing koyo niku perlu ngaji. Yen orang ngaji berbahaya. Kaya niku mulane nang surah Taufik yang kepengin dongane 30 mati gawa iman Islam tegese usul khotimah wis dikepengin nambah dalane niku lho tafsiri omongane kemen gampang dipaham niku wong paling Jakarta ya kendaraane kudune dalan sing diambah dampare ning Jakarta yen dampar sing dipun tujuh jurusan Jakarta pakai kereta niku kendaraan kereta niku dampare ning Purwokerto ya tiap kiamat diaduk Jakarta niku ngoten. Sedangkan mau dipunaturaken Imam Ghazali berarti kembali ke masalah materi karomah wong sing diakoni murid tolib demenlah sing dibahas niku dadi ora cukup mung dadi murid tok ngaku wujude demen ora wujude wong demen ikatane niku kudu pun oleh demen ora karena apa-apa demen sing memang muti amanute doiron wa batinan tanpa belembel contoh sing gampang kaya wong lanang wadon karena demene taate maring serangan dawarastok barang sumong dimiarake dudu muti demen sing krana sebab anak. Dadi anak duit ketok mene gelem demene barang duit langka ora ngladenane barang natok ya kita ngomong nang wong wadon. Ya. Anggar wong wadon sabab kula ngomong. Ya. Niku kadene nggo anggar gelem nyawa. Iya. Nyawa sehingga kadang-kadang ngladeni nggo ngilangna kaya niku. Niki yang paling efektif setan goda metu sing mriki. Susah. Sehingga cara teori langkau bilang susah. Betul eden. Sedangkan susah niku ciri orang mulia sing diangkat dari Allah. Sebab apa warroho ada asyidda.
wujud kemuliaan wong sing kepilih dening Allah, terima kesusahan niku enak. Wis tau kaya kowe. Amin. Wis tau kaya kowe. Durung nyok kapan ente. Ya, ente dicokot bojone jare ente seneng apa susah. Ki nganggone akal. Nyok takut susah beli. Nah, ya berarti wis tau bener. Oh, paling ente. Ini bang merengantuk ketika emen melek. Maksud kula dan ono sing logis bae. Dadi kula gambarna ora mesti susah kowe nyenengi tenang. Ana susah tapi nyeneng. Mulane kaya niku sebab saking apa? Dicopot iku sing paling sing dicintai, sing dicintai sing nyokot sing paling disenengi. Apa sing nyokot sing disengiti ya apa maning sakit yang dikirim ayam ben pambune tembelak. Lah enake wis kok wong paling disengit. Niku gambaran. Dadi gambaran standar wong sing seneng lillah niku nerima susah seneng. Mulane cara ilmu tauhid ngandel maring Allah kudu ngandel maring Allah. Sedangkan ngandel maring qadha ngandel maring khairihi wa syarrihi, yaitu ngandel ridho bombong bi qadha'i khairi wa syarrihi. Cara ilmu tauhid nang madrasah apa niku qadha pesten, yaitu ngandel maring Allah. Pesten apik maupun ala. Ya, wong kepaten tinggal ora satangisan. Alhamdulillah, moga-moga diampura. Oh ya, begitu juga lagi wong diuja. Sebab niku lah sak benere kenikmatan sing kula panjenengan paringaken iman teng niku golek. Mulane wis tau beli kula takon ana wong sakit tapi seneng. Lah asal ngerti mawon iki kok dari primas ilmu. Niku kenikmatan bukan kesenangan wujudnya banyaknya pada orang. Ya bukan. Nikulah beda. Jadi sing dengan Kanjeng Syekh Suginemen sampai sandal be nganggone enten pakune. Niku bangga. Primen pengertian ilmu nang tarekat. Bukan seperti kula panjenengan saking orang mene ora kanggo. Saking madakna oleh inten mas niku karo tembelek pada. Terumpah kan gue ngetek-ngetek tembelak madakna karo mas inten pada baik yang sampai mas karo inten karo tembelak pada beli sejono ditok dikunci dalam terhormat nih tempatnya spesifik sing dibarena karo tembelak sandale nikulah nggih gambaran awak kita saiki kula tinggal sandal gawene nganggone kulit regane apik yen nggo gawe tas larang. Lah cukup diluar karo niki sebab kulit sing negara liya lang hargane. Cindo regane pira? Karo sandale asli belarang sandale. Dipunggi-punggi nang dureng sirah sebab terhormat deleng regane nilene barang silarang. Bener mboten? Bener. Mau masalah penempatan kualitas dari barang itu baik, tapi gue wong sing duwe regane langka. Apa? Itu bulu wong sandal tetep wong mlaku barang mek tembelak umbuh saking senenge sing duwe. Oh, lha saiki pepet jaman kula cilik agar kaya piye niku kasih sawah pitik dipanggul gawa. Belet dipanggul tahu nganggul bojone kula tak. Saking oleh kedemen kelayaknya ora dielmu. Ngoten. Niki gambaran setan sekat. Niku lho boleh pakai gawe ning setan. Niki sing dibahas ilmu ning tarekat, ilmu wong zikir. Yang dihancurkan itu zikir untuk menghancurkan penyakit itu. Jadi orang paham pikir kurang salah-salah wis dikir wis takone kok ngomong muncul ngono. Oh,
wis tak lakoni meneh pokoke. Jika dikecam dari Imam Ghazali tidak cukup, sebab inna qasda fi hadhihi tariqati la yumkinul wusul. Karena tarekat membahas yang dibahas orang mungkin bisa mengamalkan kita ngaku gimana orang bisa mungkin. Boleh kita ngaku iman itu orang mau cukup ilmu ya bil ilmi bal bidauki nanging nganggone roh, artinya apa? Hati tinggi. Sehingga apapun yang kula panjenengan pahami sing dimaksud belajar pikir siji kaya pesan Quran apa? Yaitu untuk memperbarui iman. Dan ini kira-kira wis pirang tahun kita talqin tapi imane wis kelas pira. Kalau gambar talqin gambar anda di sekolah RA kira-kira wis lebih teori beliau. Wah itu tapi tahu opiki. Dan mursyid bertanggung jawab. Awet zaman mereka itu Nabi nanti tekan apa mati zaman saya. Primer, khawatir bukan muridnya orang benar. Gunanya tanggung jawab bina mimpi. Yang itu supaya bukan tersesat. Ini ku berlaku bisa mereka Nabi. Nanti tekan kanjeng saya. Sehingga anak muridnya si kesasaran teman-teman maku babi. Muridnya sih kan. Amin. Kanjeng saya muridnya songani. Itu nanti muridnya kanjeng saya. Ya. Ini tuh ngaku babi. Wah, ingkar sih. Ingkar mari kualane kanjeng saya. Ini tuh ilmu kudu dipahami ora cukup ceritanya kepala. Rahasianya apa? Sampai seorang yang di dalam janji wa nasulal kitab Jawa Ma'ane humus ada dua. Kalau nyatanya anak murid dewa, kanjeng saya apes nanti tekan silakan mampu babi. Tapi si mangku babi mau memperingatkan pengemo sampai santrinya tangisan melumesan santrinya sesonani ini ku nangisi ya Allah sampai kaya Allah sampai protes mari Gusti Allah muga-muga pangeran iku mampu sing akhirnya jaluk anak isyarat pitulung wis mari satu babil paimana jaluk nakoma akhirnya diberuna santri ini sontani mari kanjeng saya. Oh ya wis. Kowe musik TikTok itu sebab ngamal maksiat dudu Gusti Allah jebulna koyo itu. Nanggo remeh mari kanjeng saya kok. Asalnya kan anak kuman. Yang kanjeng saya niku Allah dipengkat ismul a'zam. Makom sing paling dhuwur. Sehingga kiai-kiai ahli tarekat ahli tauhid tersebut ilmu yang sederajat dipanggil oleh wong sing dadi kekasih. Anak kiai sepuh paham. Nama nakib kaya niku sing diwaca kitabe kiai ini maca kitabe jamaah manut zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah sadul qadir wali. Ismul A'zam ketika kanjeng Syekh doa maring Allah siji sebab apa? Ketika doane ngomong balik wis nang balik wis nang manake dibule ping 3 kok. Kudu sujud. Jawab ya Allah, Qadir benar, kon aja putus asa, aja sirik hati. Sabenere ngomongnya pisang pindho ke bener kabeh, asane ngoten. Anak wong teka. Anaknya mati. Jaluk urip benar, dia wong lucu maning wis mati jaluk urip. Tapi ya wis sing akhire piyambak ini rumah. Bisa balik nemu bocah nang omah. Dereng. Cara menungsane isin pisan ya. Balik wis kita pindho durung man. Ping 3 wis nang omah lagi ketongkrong. Berarti 2 kali gagal. Kue jari kanjeng saya mau ini ditolak Gusti Allah tuh tak tolak kayak waktu semono dongane wis duripna iya memang murid maneh tapi onder lagi dikumpulna onder dile balung kan sepeda protol otoke wis bisa kumpul-kumpulna barang kumpul ndo kasih ping pindho
Pragap temokna daging ngotot apa bae komplit roe tekak tek dadi wujud kaya maune. Niku asal kaya niku riwayat kaya niku proses di dalam ilmu hakikat. Yen orang ngaji angel maning dijak Anda muni jare sapa. Proses yang Gusti Allah prinsip pegawai kun fayakun. Tapi kenapa kanjeng Nabi kanjeng saya ini kudu oleh jawab bersih Allah ya bener kami iya. Janjane cukup muni kun wis tolo nang liku riwayat yang golek balungan apa. Niku isyarah pesan Quran sing gon wasilah. Ning sing ora tata sing wasilah lagi wong yo golong kanjeng set tapi ora tata. Mulane mana ke 3 bulan jeba yo. Anak beli sing kaya wis. Ono beberapa ujare nafsu nek kepengin dikobul ya. Ke wong istilahnya namonake ilmu hakikat ana, ilmu syariat ana. Ilmu syariat tujuke donga kanjeng saya maring Gusti Allah memang murid sing njaluk tolong bocah sing mate men urip maning. Nguripaken maning kowe mujizate Nabi Isa. Tapi kenapa kanjeng saya dudu Nabi dudu Rasul kok oleh kaya niku mukbasatun namine kelubiran. Namine kaya niku. Lah saiki karo kelubiran lima tuh sing ngene lho. Yen kelubiran niku mboten saged dibatasi. Bojone sinten niku Jokowi niku sing wadon dudu presiden. Bojone pejabat presiden. Dudu presiden, dudu menteri, bojo. Tapi derajat bojo ngumpuli mari menteri. Ya kira-kira dalil kaya iki nyambung apa ya? Bojone Jokowi niku wakil presiden apa menteri? Dudu apa? Boyo niku wes. Ya bojo iya, tapi bojone bisa mengkaki derajat presiden. Wes bukan si bingung maning. Ya wes ning anake. Ya anak iya, saiki wong sing dadi terdekat. Dudu apa-apane tapi dadi ajudane. Niku terus cara akal itu masuk ilmiah namanya. Jadi nek wong mau bahasa keluberan siapapun bisa. Niku kula gambaraken tentang istilah mubasatun siapa roh gluberi. Nah, jadi seperti jabatan dunia saja bisa gluberi kok. Ayo. Aja mone wong etek jabatane kowe diwedeni saiki copet jare balane sing sok kandhane anak polisi. Kowe bingung ora sida nolong, ora sida nyopet. Begitu siswa apa koprok berarti anak polisi. Polisine durung merubah wis. Niki pejabat Allah kaya niku wong sing disebut dikasihi aulia. Lah nyopat takon sampean wis diwedeni sing paling diwedeni ting setan niku wong sing ana tauhid. Nyopat takon yang ngaku tauhid setan wis wedi apa sampean wedine setan. Wong setane bliwedi malah sing wedi kita. Malah dadi balane. Lah niki dadi murid Kanjeng Syekh ya dijaga dening Kanjeng Syekh sebab Kanjeng Syekh keluberan mubasatun minal arwahil masyayikh roe guru-guru kaya kowe min syekhil hayy saka guru kang seure ila hadratir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala hadratillahi taala azza wa jalla. Jadi ini kaya niku. Nah, sebabnya diikat mahare nganggo la ilallah. Niku tapi sing ditalke niku kalimat la ilallah. Wujude sing menika kula nikahaken sing dinikahna lillahi ta'ala niku bojo bisa nek halal padahal ngedengar haram dadi halal mung niku ucapane si wali. Niku hebat tekan niku. Lah saiki bojone sampean kan wong sejen. Ya, demek haram. Begitu diikat kula nikahaken dening waline apa bae langkah haram ilang. Halal. Ngilangna perkara sing menyeketi membatasi sesuatu.
rohnya sampai fisiknya semacam itu dihalalkan. Niki gambaran yang ngoten ngaji kakekan, ngoten aja menyambut pinter aja. Lah niku, jadi nek wis koyo niku ikatan secara ilmiah, wow yang diikat kalimat la ilaha illallah kalimat tauhid. Wujude wong sing diakut niku lah ngampurane inna ibadike lo kawulane ingsun. Mugi-mugi Allah anggen kula panjenengan demen niki wau dielmoni, dipahami sehingga tercatat sing oleh Kanjeng Syekh Muride sebab keluberan berkaya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi